Aracata. Sampun matur sendikani. Nggih, ampun caping gunung kalian julajuli pun dil pun di. Sampun menika saking Mas Kabayan mugi katampi kinarya pandipun. Muga-muga le usaha saya maju. Amin. Ampun dipinangkani boko siji boko siji boko siji sakniki kula tak neruske lakon. Tapi bohong, tapi bohong. Nggih. Iki ana pamundutan jenang gula men dipinangkani karo Mbak Anggi. Nggih. Iki yo nderek salam-salam saking Mas Pendek Winangun nyuwun liwung kula kentunaken dumateng Mas Martin lan tetep semangat anggenipun makarya nggih sampun. Ugi nderek salam male nggih Mas Dan. Nggih. Menika saking Kalimantan Mas Basuki ugi mresani saking Semarang ugi sami mresani ngaturaken matur sembah nuwun. Monggo. Kalian Pak Jumbo saking Magelang. Oh nggih, penggemare Mas Yusuf, Mas Mas Dan ing Kronggahan nggih monggo. Tegah wungon wonten niku. Iki jenang gula men dipinangkani karo Mbak Anggi. Monggo Mbak Anggi. Ayo nduk cahayu kene. Wah, jane iki sing maju cilik-cilik. Iya. Ayo mbok siji. Salat cilik. Nggih napa? Ora iki mah ya sakmono iki sakmene kadeh. Ora mbah pancen iki. Bocah oleh prekis-prekis yang ngene iki lho. Iki dahare apa ya, Pak? Ya mungkin mbokne biyen nyedam potelot. Ya ora mbah pancen iki nek kene iki sidene golek sing nek iso sing cilik-cilik lah engko digedhek. Engko digedhekke dhewe. Angga. Iya. Di bawani. Heeh. Dandang gula pancet mawon nggih. Eh? Niku mau dandang gula Malangan. Oh iya, heeh. Pancet mawon. Oh iya. Dandang gula kebanjet monggo nggih. Banjet kok kebanjet. Oh, kebanjet. Tak kira kebanjet. Jarjit. Iya. Jan silir ngrungokke swara halus ngene iki apik. Thank you.
fitrahmu. Ya halo, jenang gula ayo dialuske langgam tok wae. Ora usah nggo ublek-ublek. Dinikmati. Ya.
dicintake kayak nginang karo ngilo. Seliring ayo ben. Ayo. Bintang tamuku gitu. Sampun. Iya, anje sampun matur sembah nuwun. Airpod cilik suarane wajan. Suarane seru banget ya, Pak. Iya, kaya mercon. Madake mercon. Eh cilik suarane bater ke mercon. Ya nek mercon ki lak suarane jingkat ki ning nek iki ki. Nek iki ra ngayemke tenati. Nggih, matur nuwun.